telo nyatane. Ya kok teko kene wis ora boleh. Lho, lah nyusul kok malah glendang ora nggo banyu ngombe. Kanggo kiriman. Aku nggawa gawan kok, Kakang. Endi? Yo, pancene tak sengaja tak sereke kae lho, ning ngisor wit sing gedhe kae. Mau panganan? Ora aku ya tak pangan sing. Repot panganan iki kok. Ya wis gelis bali wis kirim kok. Lho, Kakang Legowo, Iya. lah nek aku sumuselan sampeyan, kok katone sampeyan iki nundung karo aku lho. Ora teges aku nundung karo kowe iki ora. Ning Tegal iki ra yo panas. Masakno karo kowe lho becik kowe bali nyang omah. Ning senajan to panas, nek aku bisa cedhak lan sampeyan Kakang Legowo, atiku rumangsa seneng kok, Kakang. Iki lho kok yo ngono wae. Wong panase kaya ngene lho. Ora kok Kakang, jan iki ana wigati sing bakal tak blakake karo sampeyan. Yen umpama ana wigati ta yo becik kowe kondo ning omah ora sandata kondo ning Tegal kaya ngene. Yo mo nek ning omah engko rak yo ono sing ngerti to Kakang. Ora-orane sibuk kae yo krungu. Sajake kok wadi temen kok. Nek eto kudune aku lan sampeyan yo mung wong loro kaya ngene Kakang sing tak karepe. Nek pancen ana wigati kowe gelis bloko karo aku mbok menawa mengko kowe wis bloko karo aku bisa sabiyantu karo kowe. Aku bakal bloko karo sampeyan. Nanging aja kok guyu yo Kakang. Lah ngopo kok aku dadak guyu ora? Sak tenane aku seneng karo sampeyan. Menawa kowe Yo seneng karo tenan tak yo diguyu to. Aku ora Kandha guyu. piye? Ra yo wis lumrah. Wiwit cilik aku karo kowe wit nganti dewasa. Saben dina tansah runtungan bebarengan karo Kakang Lesmana. Iya kan? Menawa kowe rasa seneng iki wis lumrah. Seneng seduluran antaraning aku lan kowe lan Kakang Lesmana. Ning kejaba aku seneng seduluran, iki senengku jane sing tak karepe ora kaya ngono kok. Ya seneng sing kepiye sing kok karepe Kakang? Karepku kuwi seneng wong bebojoan. Heh? Seneng bebojoan? Ya kok kaget lho Kakang sajak iki apa ya ora lumrah to Kakang nek aku kepengin ganti bojomu sampean lanang aku wong wadon. Menawa wae. Menawa kowe nandhut tresna karo aku wis lumrah. Mergo kowe seprawan aku siji. Lah iso mulo kuwi. Nanging apa yo tenang. Lahir batin Iso kok kowe Kakang. ora guyon. Ora. Wis. Yen kaya ngono tak wangsuli apa sedhi tak. Satenane wis suwe aku duwe rasa tresna karo kowe. Sampeyan? Iya. Sampeyan kuwi Kakang. Iya. Lho ngono kok ya ora sampeyan iki enggal kondo karo aku iki wong meneng Ya kae. mestine aku ora bakal bloko karo kowe mergo apa? Kowe iki anake lurah, aku anake rondo, ora ndeni bondo donya. Kakang Legowo, iki nek sampeyan kondo seneng karo aku ya to, cedhane padha senenge aku lan sampeyan, mengko bisa dadi bojone ya Kakang. Lan ora mung cukup semene. Aku bakal tanggung jawab engko yen teko omah, aku bakal nembung karo wong tua. Sampeyan bakal Lah, iki sing tak enteni. Apa? Sing tak enteni wit esuk nganti beduk ya iki. Sing nebas jagung karo telo iki. Kok dhisik to? Lah kok ngenteni kok wong elek kaya ngene. Aja kaya iki sing nebas jagung karo telo lho. Iki sing nebas iki. Lah rupane kaya ngono kuwi medeni wong Iki lho sing Kakang. nebas jagung. Lah pawakane kaya ngono kae, mesti sing nebas telo. Pawakane kok kaya ngono. Sing kuwi kok kean mangan kuwi ya Kakang. Iya. Urung ngerti lumrah. Monggo yen wis ngerti gumun. Gumun kowe. Bos, Bos. datang. Bos, dandan. Woi, bos. Halah. Jebule iki kuli ditinggal jebule. Ya, sing iki sing tanduran jagung karo telo. Nggih. Oh. Kula Legowo. Nek kok jagunge niku sampean tebas 10 juta. Kok
jagung manis sing separo jagung pahit. Pahit. Ya manis ngono lho sing nandur iki ya katon manis. Mboten apa-apa. Telone 20 juta. Oh, telo gendruwo apa telo anu kae. Wah, itu telo madu. Gimana? Gimana ya telone kakang Telo piro? Telo karo jagung kae. 30 juta. Hei. 30 juta. Nggih, nyang entuk ora. Nggih monggo, Den. Telo karo jagungmu tak tuku 120. Lho, walah. 120 juta, Den. Ampun. Ampun wi. 30 juta mawon. Tak tuku 120 ora entuk. Niki rego pas, Den. Bocah iki kuwi. Oh, jare jom ta ora? Bali yo bali ora. Kakang Legowo, nek ora cocok regane, golek bakul liyane wis kon mulai wae kakang. Sing baku 30 juta. Yo kudune cocok ya Iki kakang. tau ngerti dhuwit tau. Iya, nggih. 30 karo 120 kok dibotke. Ah, niku lek paling Murah pas. Apa sebabe njalukmu 30 kok tak bayar 120? Lah napa sebab? Mergo aku, sapa aku? Dipase 7 piro. Bodo. Putu. Duwe. Olahan Bakuleri. Lah gandenge napa to, Den? Rego jagung kalih telo kalih sampean iku mau pripun lho, Den? Pripun lah? ora ngerti. Derek. Ngerti aku. Derek. Sopo aku? Dipase 7 piro. Bodo. Putu. Duwe. Olahan Bakuleri. Wis sesuk. Masih tujuh guru anak bondo butuh duit ponaan Bang BR. bener. Aku nak tolong dias kowe. Wis Jagungmu manis tenan kok ora. nggih, Den. Manis kuwi karo bocah wadon kan. Wah, iki manis jagung kula. Manis jagung kula. Sopo bocah wadon kae? Niki adik kula. Hah? Sadurunge jagung lawan telamu tak bayar. Aduh, tak bayar. Ah, nggih. Sampeyan pek, Den. Lho. Piye to Iki kakang? adik kula adik sampeyan pek niku pripun boten, Den? Sopo jenenge? Kasturi. Kas. Kas mawon kok meneri kas. Kas sapa? Kas Sodrun. Wong jenenge wae Kasturi kok. Ojo paten kalau jagung tak bayar dengan paten tak bayar. Nah, punten niki mung adik kula ngeten nggih, Den. Piye? Astunipun niki mboten adik. Kowe aja menclak. Angin katresnan kula. Piye? Katresnan kula talon bojo. Kasturi kae? Nggih. Salon bojomu. Nggih, Den. Arek kok tak silai sedilo. Lho. Lah niki boten barang sing sampean silih niku. Sampeyan iku pripun? Tak ora entuk tak silih ora kok ulung iki. Boten. Tak tuku. Nggih niku. Leres. Iki manungsa nggih, Den. Sanes jagung kalih telo kajeng sampean tuku niku Iki pripun? aja bingung kiam. Ayo bali. Sik. Bali ae. Sileh. Ora entuk, Mas. Sileh yo. Lah entuk. Tenan. Tenan. Aji lah masuk pelayu. Mobil ki. Jur. Masuk. Gon. Nah, kene. Bali. Kalau tuan parkir stop Alek aku bali terus arep opo sampean? Nah, apane sing diberesi ki apane? Kok jalur bayaran iki ketemu pirang perkara. Mongko sampean iki mau ora kandha ngepasi kanca ruangku lagi wae kelak.
Sampeyan to legen monggo nek ajeng do munjuk legen. Lah, Lah bayaran. Lah wong kula dodol lah umume wong dodol niku lak tawa. Aku lak tawa jenengan unjuk, nggih kula njuk bayaran. Dadi njaluk bayaran. Ron. Hei, Mari bayaran, Jon. mat. Kita kono njaluk bayaran. Hei, mat. Hei, mat. Njaluk bayaran sing jempol apa sing kedas? Takon kula ajeng digocor. Kowe lah kok. Ayo takoni. Wong njaluk bayaran Pak. Bulet lho. Pak, Tak bayar ayo. Bayar. Tak bayar. dah, Jaluk sing kempel apa sing kepian? Anu, kula njuk sing kepian mawon. Kepian. Nggih, Kepian nggih. nggih. Kepian nggih. Niku kepian kan? Duit sing kepian kula nduk niku ben gampang. Ben ra bingung. Ling kedum. Wah, duit kene ku kempel kabeh. Aku takut. Kempel kabeh. Yo wis. Tak wene sing kempel wae yo. Sisan gawe yo, Kak. Iki opae kepian lan kempel. Sampeyan kok malah ngejak golek perkara. Apa? Wong kula niku njaluk duit kula dhewe. Kok sampeyan takut. Sampeyan aja Timbang duit tak bare sampean. Luwih becik duit kanggo jajan, nggo tuku bensin. Mboten tanggung. bener iku kan. Ah, Karena mboten tanggung jawab. Kula rondo meksa. aduh apa? Sampeyan nom-noman lho. Bagus pangsoriane. Nek kok seru tumindake niku pripun? Nuwun pangapunten, Kak. Weh, Mengke legene sampeyan badhe kula bayar. Nek aku njaluk tulung. napa? Kanca ruang kula niki mang sampeyan tambahi. Dene kula tambahi waras dek sampeyan ngapusi kula. Boten. Estu. Saestu. Mari kabeh. Kowe iki aja golek perkara. Sampeyan mboten tanggung jawab. Udah kula wong tahu sampeyan ning ngaji. Tentang pececek kaya kodhok ditarik musuh wong Oh, kurang elek kalah. Kula tak wasul, ya terane kuwi lho. Nggih, Wasul, ya terane. njaluk duit. Nggih. Kak, Ayo, aja seneng ati mojo gembira sinau. Iki dina kowe wis bisa ngalahke aku kelawan sak kanca ruang. Nggih. Ning lali-lali dene ngene. Wani liwat pati tak tugel glumbu. Mari. Ampun, Kak, ampun. Balane tujuh biru. Boten. Nggih Dede kok, Kak. Tujuh. Boten Balane kowe dulu. Balane tujuh biru. Sapa kowe? kula legowo. Kula sing digebuki kali ante-ante 7 biru niku wae. Kowe niku kaya. Nggih. Kula niku ajeng matur nuwun kali sampean. Ya perkarane apa? Sampeyan nulungi kalih kula. Menawi boten wonten sampean, kula remuk digebuki kalih bocah-bocah niku wae. Ono yang piakan. Iki katresnan kula. Yen sing dadi perkara iku anake. Nggih, kula sing diganggu kok, Kak. Pun
sinten? Hei, Sampean sinten? kowe pengen ngerti karo aku? Nggih. Aku pendekar Gadung Mati. Pendekar Gadung Melayu. Ya, Nggih kan? Kula weruh tandinge sampean kalih Ata tujuh. Tenan. Kula kedanan kalih ngilmune sampean kula kepengin dados murid sampean. kowe aja ngeyek wong tuwa. Kan Aku ki wis sepuh. Hei, aku ki ora guru kok kowe pengen dadi muridku. nyatane sampean gelut kalih Ata tujuh guru saged menang kok. Tenang. Kowe pengen duwe ilmu sing ampuh. Nggih kan? Ya, legowo. Banyak niatmu kaya-kaya munggah ing Gunung Mulya tak tunggu lho. Gunung Mulya. Mestine kowe wis keprungu yen to aku kedanan karo ngilmune pendekar Gadung Melayu. Aku kepengin dadi murid pendekar Gadung Melayu. Sawetara aku bakal munggah ana ing Gunung Mulya. Inunu sampean ninggalke marang aku Kakang. Kowe ora usah kuwatir. Mengko yen wis ana kerampungan nang hukuman nyeswa ning ngarsane pendekar Gadung Melayu, kowe bakal tak lamar. Kuwi janjiku karo kowe. Sampean janji tenan yo Kakang. Yo wis yen ngono aku njaluk pamit yo Kakang. Pamit ke karo Kakang lan Simbok yen aku manyeswa ning ngarsane pendekar Gadung Melayu. Sewang-sewangan yo Kakang. Pamit.